Lah iya. Kula kandhani Pak budal kali kula sing dinyang wong lanang kula riyin. Niki medhak soalipun rondo. Ibarat kula apel iku tasik cilik. Bokonge apel iku mek jek prawan kan jek muntup cilik. Iya aku dinyang murah ya gak gelem tak kekno peno. Sok-sok wedok mek aku ya dinyang ya tak kekno tok gak adik tawa-tawa. 5.000. Apa maneh sing nunggoki brontong-brontong ngono ku. Gorene tawong 12 lho tak tampani ijen. Ya ngatasi ngene iku. Lah iya, aku mesti ndelok lokasi are. Ternyata lokasi kene hebat. Engko gak minggir-minggir kok terus kecemplung ning gone ngono iku. Duduk, Cak Besut. Aku sapa? Iki jenenge mundu, iki jenenge mudeni. Cak Mudeni. Apalno. Mudeni. Mujeni. Lah iya. Mudeni dudu mudgeni. Duwe dulur wong Arab Mudeni. Lah nggih. Niki nggih anu mami ngiras pantes ngerwa-ngerwa kagungan kersanipun panjenengane Bapak Matali niki nggodho mantu niki. Sembah nuwun Bapak Matali sampun ngrawuhaken sak rombongan nggih Pak. Ditungake putrane kakung sing wis apa iku jenenge ngancik bali omah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Nggih, ugi kunjuk atur kemanten kekali mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kang kathah barokah. Ndang enggal-enggal duweni momongan. Nah, iku sing ku ya penting iku Mi. Melanjutkan generasi keturunan. Lah ya aku iki mek ndelok kemanten saiki ku cek senenge iki mau apa maneh anake Pak Cakli ku mau lho. Apa Omi? Cakli. Heeh. Aku njeluk tuan rumahe kan Cakli. Sing lanang ganteng, sing wedok wayu. Iya. Anake dadi cocok. Heeh. Siji aku ambek mundu. Sing wedok ayu lemu. Aku rabi karo Riko iku yuk. Pirang-pirang tahun iki lho. Kok gak duwe anak-anak sih? Sing goblok ya penondu. Lah apa? Amene-mane iku kon kudu ndelok KTP ku ambek putuku sunat apa enggak goblok kon iku ya. Lah wong KTP-ne pas ditono aku burek ngono are. Mangkane ta mendem ae. Kemanten anyar ku kaya anake Cakli ku lho. Digrayai. Kowe putrane Pak Teko ndukur iku ngeten, mek wong wedok sret blendu. Sret langsung lurus. Sing ambek aku kon lapo biyen dadi manten ambek aku mendem. Iya, mangkane kok aku iku. Teko ndukur mbok grayai kan wisan sret. Heeh. Serwet. Langsung blendu. Nah iki lho, iki tak dadi pikiranku nganti sayamene iki gak apa lah ngono. Bak pociyen. Iku mblenduk ya, langsung sret teko wetenge iku gandol maneh. Iya. Kapilator goblok iki. Kok iso malah gede kono are. Kan kate ngrabi aku ya gak gitu wong kon yo cilik tak keplek-keplekno ya kecepit. Lah iya. Nggih. Kok mbok ana meneh Mas 47.000 wae. Nah. Sida tak. Yo. Astagfirullah. Oh diceluk 47 mek wedok. Satpam kok iso. Lah iya, mek aku diceluk aja 47. Apa? 21. Hai. Lah malah tawa. Monggo Bu. Sida ta iki. Kok tak tatapno cagakane menang tak selurupno ngono. Ya sida ta. Monggo. Sampai lali. Sapira, Mas? Lho sak monten mawon mboten pindah-pindah, mboten mriku mawon larase. Yen ta suwi aku ora curhat peno tayu. Nyapa curhat? Ha buktine kok sawangane ceritane padha karo cerita hidupmu. Ah, masa. Lapo wong lanang saka sak dipikir yuk.
Kene gak kurang wong Lah lanang. iya, sampean dadi lanang Ami. Aku sekali ngombyok wong papat bareng 6 lho iso. Sampeyan lanang ta wedok? Wedok delok cuaca. Terus Nek adem ngene iki ya wedok. nek awan. Lanang. Malah pantes lanang. Wah, kalah gede aku. Kangenku rasaku raga ruwan curge lingan klambi wungu yen si nawa eseme slagane aduh kang mas pepujanku among kowe Ayo Mi. Dibuka busri kengko. Eh. Dadi saut-sautan ngoten lho. Cak mundu. Disaut. Nggih, kula saut. Nggih. Mas entenono nang kono ae. Engko tak tukono helm SNI lho, Mas. Kelambi ungu. Kelambi wungu kae dadi tamba kangenku nyang kowe yen to aku nganti-anti kelambi wungu sing dadi ngambani Kelingan janjine dina Kemis ing tanggal selawe aku sedina nganteni jebulane kowe anyelai mulai dhewean ati susah sak dalan-dalan Katur Cak Winoto Kaya mugi kunjuk mirsani yen ku mlaku sandung-sandung kangen rasane yen ora bisa ketemu kowe piye dadi pawalingku yen kangen enggak
kelambi Alhamdulillah niku yang salwa kasadake Pak Jatmiko. Ngaten. Mami Okta, mantu niki rekaman malih. Masih sampean gelungan kongkon swara lanang. Kula nggih matur niku lho. Ya napa? Mek swara lanang gak usah kebayaan, gak usah gelungan, Pak. Masa salpol PP. Aku tak macak linmas apa buser. Macak kaya Pak Matali. Wonten pamundutan malih. Oh, nggih. Si. Iya. Loh, sapa ngangkon lagu-lagu iki? Sapa ngangkon lagu-lagu iki? Wah, blendu. Napa mboten nang salah? Nek mboten nggih kula tak mantik. Ya aja. Teruskan. Oh alah aku tiwas wedi. Aku ket mau iki golek kanca, aku gak nemu kanca. Katene lagu-lagu andakno kon iki sing awiti. Dadi cocok nek ngono. Wadah nggih Wak Bagong niki enten Mami Okta. Terus para kanca-kanca waranggana sanesipun wonten Mbak Nopi, wonten Mbak Sri, wonten Mbak Ambar Wiranti, wonten Mbak Joana, wonten Mbak Angga, wonten Mbak Sekar. Ngono. Niki monggo dipun gilir. Ngaten. Wadah gelem aku nek gilir aku iki, Nduk. Wonten pamundutan kedanan. Wonten pamundutan kedanan. Nggih. Nggih, monggo dipun layani Mami. Nggih, matur nuwun. Kula niki dalu niki radi aman soalnya sing duwe gawe niki Kepala Satpol PP. Nah nggih, sampean aman ora-orane nek sampean niku kecakup. Heeh. Dadi kula wek kecakup ngoten wis aman wis gak ada kepikiran. Bebas wae. Bebas. KTP kula tulis jenis kelamine bejat kok. Dadi bebas resiko. Nggih. Wah, nggih, cocok. Monggo kedanan, Cak. Yo keton. Iya, Cak. Suwun Mas Bagong. Ya. Sapa sing ora kedanan mripate blelak-blelak awe-awe aku bosnya baca tresno dan menyawang manis semu sayangnya anakku loro wis rada kono joko kembang desa apa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan ketunan bujang
edanan. Diaturno. Niki wau kula mriki niki nggih nyangking wonten wirama diatonise Mas Bagong. Oh, ngono andung. Nggih. Gang, Siap. pale iki lho nyawer bener nyawer 50. Jemok-jemok pupu are kok. Lho. Terus Aku sebagai bojomu ya apa? Nah aku ya pokoke tak barno wae. Ajarno wae. Ajane kurang ajar kok enggak nyokong. Lah ya apa lah yamun yamin aku iki goleki dalane mesti keliru terus are. Enggak apa power bank sing ana sentolope. Angger ana blunyik ya iku. Wah, Nggih. kono rondo. Apa Mas Bagong? Blunyik iku. Iku lek gak basa planet karo iku. Lah nggih. Monggo sesideman anak wedok. Sisi deman iki wonten Mbak Ambar, wonten Mbak Joana, wonten Mbak Angga, Mbak Sekar. Sisi deman. Sisi deman dong. Delik-delik. Apa? Selingkuh. Loh, sisi deman selingkuh. Wadah. Singitan. Favoritku. Wah, kok niku angger nduk. Sesi deman nduk. Diaturna para mbak-mbak waranggana. Ya. Nganggo bawa apa langsung? Langsung saja. Langsung saja nduk. Ya. Sesi deman. Sesi deman. Ditata, ditata. Iya. Ben-penak. Nek nggone cocok. Nek nggone cocok ya ngadeg. Lah nek nggone kira-kira kepleset. Nek kira-kira kepleset gocan kancane. Sesi deman. Niki ugi dijupuk gambare streaming. Cendis iya. Mbak Ambar Wiranti ingkang ngaturaken. Nggih, Mbak Ambar Wiranti. luwih becik paten nono timbang pemisahan mriki aku
Matur nuwun. Nggih, Mas Bagong. Niku wau Mbak Ambar Wiranti saking Sidoarjo. Saking Sidoarjo. Nggih. Ngaturaken sesideman. Wonten pamundutan malih katur panjenengan. Niki nggih kangge ngregengaken swasana kala wau para waranggana-waranggana ingkang taksih muda belia. Nah niki antawisipun Mbak Ambar sampun, Mbak Joana, Mbak Sekar, Mbak Angga dereng. Nah iki kon nyanyi siji-siji. Wonten pamundutan apa, Mas? Sejo, Joana sih. Ngadeg Jo. Niki ketok. Niki kelas kalih jurusan pedalangan niki. Tenggene SMKN 12 Surabaya. Niki sing nabuh niki nggih wonten sing tasih apa iku jenenge aktif siswa SMKN 12 Surabaya, wonten sing sampun alumni. Kabeh lulusan pedalangan kabeh wae. Iso ndalang kabeh cak. Lho ya pepayu kabeh arek. Awan mau kelebu adikmu Wisnu mau iku ya lulusan SMKN 12 Surabaya. Mosok Joana iki wedok mosok dalang ya pokoknya iku. Suluk aja. Saya suluk aja. Suluk sebarang no. Yo, tak dodoki. Marbaba abang tananiro alistikal paling war paninganyo yono satrus katingal menentang ngaloko menentang ngaloko. Ya Bandung. Wah iya Cak. Masa wedok iso mayang iso ndalang. Lho iya ya apa? Menelek wis payu banter. Lho. Temen wedok ndalang Sing lanang meniti. wah ada kok ndek men. Ayo Jana ngaturake tembangan menapa kagem para tresna budaya. Wirama klasik kenek, wirama sedengan kenek, rancak boleh. Nggih, ngaturaken podang kuning. Podang kuning Nggih. nganggo di bawani ora iso bawa apa gak? Mboten langsung mawon. Mboten. Ya. Meneh-meneh belajar bawa. Nggih. Golek ora iso bawa ora tak unggahno. Podang kuning. Nggih, monggo. Jaluk buka apa? Buka peking apa buka kethuk? Apa buka ecek-ecek? Ecek-eceke lali gak kegawa ngono arek. Apa buka keplok? Buka niku mawon, tungdes niku. Oh, senenganmu ditudes ternyata. Yuk, podang kuning.
Kahiyang. Ah. Mau go jumbuh karo pamundutane Pak Jatmiko. Ki tak sawangket mau sajak dingkluk ae enggak, awakmu enggak sik kandhe wingkluk ae. Wonten panyuwunan. Nggih, Kerajakan Banyuwangi. Heeh. Wis mesisan karo awakmu Nduk Sekar. Wong padha lemune lho. Sedeng-sedeng. Nah. Iki Padha karo aku ya, Cak. apa andu? Iso lewemu-lewemu ngono are. Lah iya. Heeh. Iso arek loro kok iso kaya angka 11. Apa Nduk sing dikersakno? Engko aja nyanyi sing kaya mau, sing kaya sore mau. Kaya sore mau iso kaya api ngono ae. Heboh. Monggo Mas. Kerajakan Banyuwangi. Oh, Kerajakan Banyuwangi. Musike nganggo diatoni sapa? Ya apa? Nah, si cocok. Kerajakan Banyuwangi. Monggo.
Kerajakan Banyuwangi diaturno Mbak Angga dan Mbak Sekar. Niki wau tasih wonten pamundutan apa? Walang kakek kangge pungkasane. Sing ngaturake sinten sing ngaturake? Walang kekek Du. Nggih Mas Bagong. Walang kekek walange kadung krasida dipek pakde mancing sedulur lugur iku lho tak rewangi sing duduk sumur metu sumberek ramelu ngombe tak rewangi sing tara kumur kari senenge wong liya sing duwe irang-irang sing ngarang-ngarang timbang glali luwung intine meno seneng aku gak larang angger gak lali rumah tanggane sak lembar godhonge kara tata sabar sawetara sulingan kayune jati yen kelingan setengah mati ning lumajang Mojokerto wekku sak wajang jejeli boto sembah nuwun Matur sembah nuwun Mami sampun dipun rewangi anggen kula mayang ngapunten sing kathah kula badhe pamit riyin Oh, soalé nggih. bilih wonten klepat keladuk kula untuk warga deket kula ngapunten Nggih. sing kathah nggih Pak kula dongakno seger waras Amin rezeki kathah barokah jumpe kali kahanan mamyok tambe njeng wonten biasane acara eret-eret wong itu pun pagi nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dilajengaken tak terusne Mi. Niki Pak Bagong, Apa Nduk? kula tak melu rombongan kula. Aku tak melu rombonganku. Sewang-sewangan Mas Bagong. Oh iya. Nyoto kocok tandang kredau piyatani aku moh yen to nganti mundur jangkah karo sliramu. Aku
tangu padha rancen becik besok amendemo baris aris kang prayitna ayo saronta pesan paniku awak Pandhawa mangkono nenggih sang Prabangkara kacandhak dening Dian Gatotkaca buntir gulune pejah padha sanalika waduh mati ya iki pojaluk waduh wah waduh diuntir siramu untunge ora nganti tumibang ning lemah sekantilan ning gulu tak langkai uripa maneh Kakang Prabangkara selagine ana aku Kakang ora bakal tumekaning tewas ya Yai Gatotkaca direbut uripa waduh nggih anak muridku Prabangkara karo Gagak Bokok aku ngerti kasektenmu iki mana linuwih siji dipateni dilangkai siji urip maneh ning aja seneng atimu yo ngger yen nganti mengko sliramu sakloron kelakon dicandhak dening Gatotkaca banjur diduku mbok sampya patimu waduh nganti aku ratu mandang malah blaen ya aku weruh apesmu Gatotkaca aja girang gumuyu aja banjur gembelo sirahmu tak tekakno dadine ngapesmu blaen Nadyan lamun
Sunaya restine maluncana karna karni sukloro ateka dadya sawiji Rama Kumbayana Bapa Durna kok lajeng glandang tangan kula liripun kados pundi padha anak Prabu ngaturaken kabar tiwas anak murid kula Prabangkara kalih Gagak Baka menika menawi boten wonten pambiyantunipun panjenengan anak Prabu Tikswangkarna kula kinten mangke mesti bakal dadi layatan suh Gatotkaca lajeng wonten sambung rapetipun menapa kalih kula Rama Peremban panjenengan sampun ngertos piyambak menapa ingkang kedah panjenengan lampahi panjenengan menika agul-agulit Praja Ngastina panjenengan menika senopatining anak Prabu Duryudana inggih lajeng dipun wedalaken Sanjata Kunto Wijaya Danu niki mumpung wekdal ingkang prayogi apesing Gatotkaca menika lumantar saking Sanjata Kunto Wijaya Danu mangtamaken sisan gawe kersanipun klilip setunggal baka setunggal tumekaning pati mangkin rumiyin Bapak Durna yen to ngantos mangke kula tumandang gawe senenge mung sepisan getune selawase lho kok ngaten nggih kok ngaten inggih kula aturi pirsa Sanjata Kunto Wijaya Danu menika mboten sanjata sembarangan mboten Gatotkaca ingkang badhe kula angkah mengsa kula menika Janaka Sanjata Kunto sepisan wal saking tangan kula boten badhe wangsul malih niku nen menawi ngangge mantram sakti ning mantrame ampun dipun damel nggih boten enten guna paedahipun Sanjata Kunto Wijaya Danu menawi boten disarengi kalawan mantramipun boten badhe wonten gina paedahipun. Waduh. Lajeng keselamatanipun ingkang bapa menika dados pundi? Paduka menika gurunipun Adi kula Janaka. Mapinten-pinten olahing jemparing panjenengan sampun angwasani menapa ingkang kula sageti panjenengan nggih saged lole. Waduh. Tos pundi menika? Nggih kula menika tumapa nggih. Yen ngantos anggen kula mangkin jemparing Gatotkaca menika lepat. Waduh, malah dadi gawe. Tiwas kula menika isin. Oh, ngaten nggih. Samangke panjenengan kula aturi lerem sawetawis. Yen namung sak Gatotkaca kemawon boten usah dadak kula ngginakaken Sanjata Kunto Wijaya Danu. Boten usah dadak ngginakaken Sanjata Kunto Wijaya Danu. Cekap kula namung badhe ndamel gendhewanipun. Lho, liripun kados pundi gendhewanipun ingkang nami Kyai Wijaya Danu. Badhe kula balangaken kelawan Gatotkaca mesti bakal lumpur dadi awu mangke. Oh nggih, yen kados katen nggih. Kula namung cumadong kersa. Kula namung cumadong menapa ingkang dipun keparingaken anak Angger Basukarna. Kula pemuji supados gendhewanipun panjenengan ingkang nama Wijaya Danu ngrampungi damel anak Prabu. Oh
Kocom aja kira gumuyu. Aja gembelo sirahmu. Iki Gandewa Wijaya Danu antaraning patimu Gatotkaca. Prayitna nenggih Raden Harya Gatotkaca. Ing mriku arsa ngrampungi gawe bakal nyandyak marang Prabangkara lawan Gagak Baka ning boten ngertos sangkan paraning Blai. Ana Gandewa ingkang cumlorot banter posatipun. Ing kono arsa tumuju wonten daganing Raden Gatotkaca. Nanging kono Jawata ngersakaken lelampahan ingkang asanes. Ing kono Gatotkaca arsa ketatapun nang gegaman nanging Gatotkaca kasal dening dayaning kasektening dewa. Yen nganti Gatotkaca lebur kuwandane merga saka gamanku ya mara gage gaman Kyai Wijaya Danu bali ana kene Bagong mamrung nyawamu. Ndara Gatut iku anake Ndarasena ya apa? Ndarasena iku mono wong gendeng. Anak-anak padha. Wadaya bareng saged tinggal gledak. Munggah ning Dirgantara gak arus sangkan parane moro-moro ilang. Mongko sing bengok-bengok. Wadah kae Diswangkarna arek. Karo agar-agar gaman. Wadah. Iku duduk landhep tapi iku ana tejane arek. Adik nganti aku gak melayu. Wadah kebruk karo Gendewa iku merapat siraku. Nek aku melayu, wadah melayu kuwi gak patek iso banter. Mau mulo tah mau mulo. Ngerti oleh ana lakon ngene agak melok aku mau. Wis ngentutno anake Ndarasena kaya ngono. Apa meneh ngentutno anake Ndara Janaka. Ngentutno anake Ndara Janaka nek Ndara
Abimanyu ini sih rada genah. Ndara Irawan ini sih rada genah. Ndara Priyambada ini sih ya lumayan lah. Barang arek ngetutno anake Ndara Janaka sing jeneng Bambang Wisanggeni lu parah malah luwih nemen. Luwih nemen ugal-ugalane. Ora harus sopan santun, gak tau ngisakno karo wong gerak. Ngerti lek ponokawan keloro-loro, ngerti lek ponokawan iki mono lagi ke Taman Wahoyo. Wate lek sing kepethuk karo sing modele Bambang Wisanggeni malah diguyu arek. Dadi Bambang Wisanggeni ku mono senengane geguyu Bagong yen lagi kena apes. Lho iya, pancen bukti lan kasunyatan iku mono. Anjene Wisanggeni ku ndlewotek pol lho. Nek Ndara Gatotkaca ngono lah. Mok trimo ninggal ngono ae. Meneng. Ndara Antarja ya ngono. Ndara Antasena iku lah mbak degleng. Iku isih api-apike. Bareng Ndara Bambang Wisanggeni iku apa? Aku apa? Mboten enten anake Ndara Pandhawa sing paling bagus. Mboten wonten anake Ndara Pandhawa sing iso mungkasi gawe nek mboten sampeyan. Ah, gak ngono. Aku mau krungu gak ngono iku, Gok. Jaremu aku iki anake Rama Janaka sing paling blunat. Anake Rama Janaka sing paling ora kena dijagakno. Kapan, Gok? Kapan aku iki tahu gawe kapitunanmu? Kapan aku iki mono tahu nyilakakno Bagong? Bolak-balik, Gok, ngono iku tak tulungi. Kok coba ora ana Bambang Wisanggeni. Dadi apa ngono? Kok umpamane aku iki mau saka Dirgantara nyawang ana mudhun, awakmu ijen kok ora aku jujuk kene. Sapa sing kate nulungi? Sampeyan mriki wau, aku ora negakno karo Kodong. Diapa-apakno awakmu iki mono sing ngraupi aku wiwit cilik, ya. Wiwit aku iki abang cenger metu saka Kawah Candra Dimuka. Sing mulang iku mono awakmu, aku ora lali karo lelabuhan. Nggih. Atur nuwun lek ngaten, Den. Niki nyawa kula niki terancam are rek. Kula niki terancam kula niki. Oh. Sawangen. Ndara Dik Swangkarno niku nggawa watang niku kaya napa niku? Kae nggawa senjata wujuding busur. Wujuding yaiku Gandewa. Iki jenenge Wijaya Danu kae. Kae dudu Gandewa sembarangan nanging piyandel luwih. Kae mono yen to dipasangi jemparing waja bisa tembus Bagong. Lho. Nek ngoten banterku dikalah ketapel kula. Padakno kae mono sanjata piyandel duduk sembarangan. Aja to sing jenenge Kunta Sanjata Kunta paringane dewa. Gaman jemparing lumrah, ya panah lumrah, paribasane panah sing ora landhep, sing ora lincip. Yen to anggone mentang kae nganggo Gandewa Wijaya Danu, tugel gulumu, Gok. Lah terus ya napa niki? Nggih, kula niki nggih diayomi, Rek. Aja mengetu prusna niku pun cewedhak niki kaya napa? Karo agar-agar watang ngono arek. Keprokake ndas kula merapat. Benjing kula mboten saged raup benjing niki. Aja kuwatir. Aja kuwatir, Bagong. Selagi ana Bambang Wisanggeni, aja kuwatir. Sumbarana. Kanjeng Wadik Swangkarna kae Sumbarana.
dan panas atine. Sampai niku tegel kali kula kaya napa. Niku kok tegel? Niku tak sumbari panas atine dialangake kali kula. Ajur ning awak kula. Ora bakal ana aku. Ora bakal ana Bambang Misanggeni Bagong nganti tumekaning pati. Sampeyan niku mboten kenging kula gugunine niku napa? Lah kok ora kena tak digugu ucapku? Kok nganti ora kena digugu gunemanku? Ning nganti kula menika sumbar. Dik Sangwarno. Maju legane atiku. Iki Bagong tandingono. Bareng kula sumbar ngoten, gaman cumlorot terus sampean turu. Matek badan nambahi. Kuwatir aku turu. Kuwatir ngentong nganti aku iki ora tanggap. Iki kuwatir mawon kula niki ya napa. Sampeyan niku ngene kadang-kadang niku terus lali niku napa? Ora bakal Bagong Sumbarono. Sumbarono Wadik Swangkarno kae. Sumbarono Wadik Swangkarno gamane ben dibalangno. Yen pun dibalangaken awakmu ndiluka. Nggih lek pas cumlorote gaman kula pas iso ndilu. Nek pas cumlorote gaman kula dereng saged ndilu. Wadah. Ya kelakon kula ni remek kula ni. Ora bakal. Yen nganti mengko nganti cumlorote gaman awakmu urung iso ndiluk, mengko tak lho. S2. Temen. Ya pun. Dil. Natik nganti mengke sampean ngantuk cumlorote gaman Kuntawijaya Danu nggih. Gaman Gendewa Wijaya Danu kenging kula tumakaning pati. Besok tak openi, tak gedhekno, tak sekolahno. Lho, duka malih nang ngoten. Tanda tangan di atas hitam putih. Nah, wis. Nah, ngoten kula siap. Ayo ngoten. Ampun besut tok. Makne besut niki nggih sampean openi. Mak. Mulek kaya ngono arek aku mbok ngomong openi. Ndang Sumbar. Dik Swangkarno. Lepasno gamanmu Gendewa Wijaya Danu tampanane legane atiku. Sumbar cara apa Gong niku Gong? Nggih bengok-bengok cek mriko krungu. Ora usah dadak nganggo bengok-bengok ngono. Tanganmu karo ketawa-ketawe mangko kono lak mudeng dhewe. Nggih. Ayo Dik Swangkarno maju legane atiku. Senjatamu tapakno siraku. Hati-hati mi. Ating kula ana brondong mandeka sik. Niku ya kober ae. Ah, Ndang Sumbar. Dik Swangkarno, ayo lepasno gamanmu legane atiku. Mati mergo aku, Bagong. Ayo maju Gong. Sampeyan tak tututi. Santri
Dene sing ngameng-ngameng nyawa iku mau awakmu, Gong. Kon mau lak tak kongkon dingkluk. Untunge aku iki mau gayuh. Ya napa kula ajenge dingkluk, Det? Kami tenggengen ya napa? Oh atik gaman iku mak celorot ngoten lho. Wis, iki jenenge gendewa. Kok kenceng? Lah yamene kenceng, Gong. Nang ngono parek esuk rada bekong sithik. Oh, tadi katiasane macem-macem iki kancene gaman piandel. Ambak mau sak gendewa. Ning kendaya dayane iki mono ngedape-dapi. Wis iki gawanen. Yen pun kula beto. Ya sembuh sak karepmu. Embuh sak karepmu wong iku gaman wis ana tanganmu. Wah, ada cocok niki. Dilewakake mawon wis larang ya sakniki. Ngawur. Iki mono siji-sijine dalan kanggo nyanggupi lan netepi wajibmu, Gong. Awakmu mau karo Kakang Gatut dikongkon apa? Kula kali Ndara Gatut dipun utus supados mboyongi Pendhita Durna. Lah kok nganti geger? Nganti ana gegeran kaya ngene? Ya balane Durna sing marah-marah ini. Lah terus Mbah Durna niki wau njaluk tulung Prabu Dikswakarna. Terus lagi niki wau kedadeane. Ndara Gatut duka parane mergo didalang kalih gaman iki. Kakang Gatut kae dislametno dewa aja nganti keserempet gaman iki. Terus Ndara Gatut saiki digawa dewa bali menyang Praja Ngamarta. Nah, iki kang dadi kuncine awakmu, Gong. Lho, kok kula? Mengko iki ngene. Bali lan orane piandeling pepundhenku Pandhawa apa jare awakmu? Lho, lah napa ndara kula Pandhawa niku enten musibah? Mengko tak kandhani. Mengko tak kandhani. Sing baku saiki ngene. Iki mengko mesti